Suryatmaja dumadakan katon suntrut gwaya tejamu hanglayung jagat dewa Bathara ora ana kang sun penggalih ya mung jejering Kanjeng ibuku kang sejati Sang Dewi Kunti banjur dene kapindho yaiku jejering negara Ngastina kang tansah njunjung derajatku lan murakapi tumrap uripku. Walah dalah cetha. Lah nek ngono wis minger kiblatmu malik panonmu. Lho, karepmu kaya ngopo? Nganti kapan Suryatmaja nggonmu menggalih babagan wong urip sampurna? Jer sira lali marang carane gayuh kasampurnaning urip. Urip sampurna lan sampurnaning urip. Apa bedane? Ya tembung loro iki yen diucapno pancen meh padha. Nanging beda. Nek sira mung gagas babagan wong urip sampurna, tegese sira iki isih kegiwang marang gelaring kadonyan. Pungkasane sira wis lali nek darmaning agesang kudu bisa nggayuh sampurnaning urip pamriye nalika sira sowan ngarsaning Gusti Kang Maha Suci bisa netepi janji. Nanging aku iki ya kudu netepi dharma minangka satriya sejati. Yaiku memayu hayuning bawana. Sapa memayu hayuning bawana sing diarani memayu hayuning bawana? Nek mujar dharma, dharma apa? Kanggoku iki kabeh dudu dharma tak kandhani. Nanging dramane wong urip ing alam donya. Ilinga Suryatmaja, ilinga. Arepa sira iki bebela Pandhawa utawa Kurawa pungkasane kabeh iki mung dramaning wong urip kang ngisin-ngisini. Dasarmu apa? Nyatane ing ngatasé karo sedulur padha royokan panguwasa rebutan perkara warisan nggilani tak kandhani. Kamangka perang sing paling nista ing jagat peteng iki ya mung wujude perang ing antaraning sedulur jagat Dewa Bathara. Banjur kaya ngapa nggonku bisa mbrasta kamurkan kang dumadi iki? Suryatmaja, Suryatmaja, aja dadi satriya kang sasar lakumu. Arepa sirna para Pandhawa, arepa Madara, Suyudana lan Kurawa kabeh sing jenenge angkara murka. Ing alam donya iki ora bakal sirna nganti puputing jagat. Soekarno wayahe srengenge sumilakan kawula wonten timbalan dawuh duh Kanjeng Rama Baratayuda wis dumadi jare
Ngastina iki duwe satriya senopati Kanoman sing bisa dendel-ndelna lan dendama-dama bisa dadi kusumaning bangsa. Ning apa ya penggaweane mung ndekok karo ngengleng saben dinane. Kanjeng Rama, kula nuwun sewu saderengipun dawuh pangandika paduka kala wau prasasat bledhek ingkang nyamber dhateng talingan kula. Ya. Dasare aku iki sutik marang watak satya kang ngucireng jurit. Durung nganti bucik kulite pecah bebalunge rumangsa giris manjing payudan. Duh Kanjeng Rama. Paduka sampun ngantos anggadhahi panyakara bawa awon langkung rumiyin dhateng kula. Jagat sampun nyekseni bilih kula menika linairaken saking guwa garbanipun Ibu Kunti Sudarma kula sejati. Do inguni jejeripun minangka ratu ing negari Ngastina, liripun ratu ingkang mapan wonten ing tanah suci. Kok dhisik kok diarani mapan ing tanah suci karepmu apa? Tegesipun tanah ingkang boten dipun gagahi kalian para manungsa kang darbe watak angkara. Lho, mengko dhisik. Kabeh iki wis ngerti menawa sliramu dijunjung drajating karo Prabu Suyudana lumantar tanah ing Ngawangga. Lah kok malah maido marang liyan rumangsamu. Oh, nyuwun pangapunten saderengipun. Mboten kok ateges maido sareng mangertos sejati kula menika putra pembayunipun Kanjeng Ratu Jimat. Menika sanes wujudipun junjung derajat kula. Nanging malah kepara tipu dayanipun Yayi Duryudana piyambak ingkang asipat ndremba nang de kepengin menang saenake dhewe lan milik darbening liyan. Yana netra Cak Sunaya Restinya maluncana karna-karni suku loro wateknya dadya marang sawiji yana suku loro wateknya dadya marang sawiji jagat dewa Bathara pungkasane kaya mengkono iki lelakonmu Basukarna mantuku nak nganti tekaning dewasa jeneng sira nembe ngerti sapa sejatine kang ngukir jiwa ragamu mila Kanjeng Rama. Kula mboten badhe lila sadanguning negari Ngastina dipun labuhi dening kanistan. Sampun dados prasetya kula minangka Satratama kedah ningkes angkara murka kang dumadi ing kalenggan iki. Kanthi madhep mantep kula badhe labuh bekti tumrap harjanipun Ibu Pertiwi lan ugi tansah mepundi asmanipun Ibu Kunti Pertapan kula kang sejati. Ya nek pancen kaya mengkono pun Rama iki bakal manut yo ngger marang apa kang dadi kersamu. Pamriye sira tansah njejekna marang kautaman ya karna inggih Kanjeng Rama. Ing mangke kersa angusiri paduka kersa angusiri anggen kula manjing pabaratan kanthi sarana ingkang kados mekaten badhe kula entengaken pati kula tumrap negari Ngastina lan sirnanipun bebuden nista Candala.
gilar gumilar mongso Baratayuda wis kelakon tekan 14 dina. Jer para yayi luhur Kanjeng Hyang Resi Bisma lan Bapa Durna kang darbe kasekten linuwih wis padha gugur sajroning rananggana. Ndak rasa Senopati perang agul-agul negara Ngastina. Saya suwe saya entek telas tapis gusis tanpa sisa. Mandhap Sang Basukarna matur ngarsanira Sri Narendra kadiklanging ron kesaputing samirana mangawurwa sing tias pindha tirta pindha tirta nyuwun amit pasang kaliman tabih Yayi Prabu Duryudana. Koko Prabu ngawongga nggih. Saderengipun kula nyuwun agenging pangsami dupi mulat pasuryanipun Yayi Prabu Suyudana. Ing kalenggan sakmangke kok ketingal suntrut guayanipun lajeng kok tansah mendel kewala eneng lir atose sela ening kadi beninging tirta Yayi Prabu yana sumedhot pandoming tias Sang Nalendra Harsana ngandika paedah menapa rina wengi kula tansah ndedhepe nyuwun marang Sihing Gusti kang linangkung ewa semanten pungkasane dewa ora adil pinten-pinten lampahan anggening para Kurawa gayuh kamukten mesti dados korban jayaning Pandhawa wiwit ngupadi Wonang Wahyu ngantos perkawis golek wedokan mawon Kurawa tansah gagal tanpa pikoleh babar pisan lah dalah Yayi Prabu Duryudana sampun ngantos kagengen pangresula bab wigati ingkang kula penggalih inggih namung dumadining perang Baratayuda Jaya Binangun. Satemah sampun mangewu-ewu ingkang dados kurbaning payudan kalebet para pepundhen ingkang sampun murut ing kasedan jati dados kusumaning nagri sampun dadosaken kagiat ing penggalih duh Yayi pancen dasaripun Pandhawa menika wasis ing babagan anyasapi solah bawa liripun kados pundi paduka Koko Prabu paring dawuh mekaten nyatanipun senadyan to Pandhawa menika satya kang bagus-bagus praupanipun nanging sampun tega mentala amerjaya Kanjeng Eyang Bisma ingkang boten sanes pepundhenipun piyambak lajeng kaping kalih guguripun sang panembahan Resi Durna minangka dwija ingkang kedahipun tansah dipun pepundi asmane nanging pungkasanipun inggih kosok wangsul kepara dipun perjaya saklebeting palagan mila saking menika sampun trawaca bilih Pandhawa boten kadunungan raos kamanungsan babar pisan wontenipun namung kanjingan setan yana ndek dukanira Sang Rajapati rananggana mangsa saran mangliweran mangenda gelap
yana prajurit wis maguting waga yana para prajurit wis magut aning alaga duka Prabu sarenge ngedhateng para sesepuh ingkang gadhahi kasekten linuwih sami gugur ing palagan ingkang rayi ngraosaken lungkrah saranduning badan sumelang saklebeting manah menawi Sata Kurawa badhe kasoring jurit lumawan para Pandhawa. Oh ladalah tiwas cincing-cincing sisan dipun jeguri Yayi. Selaminipun kula menika taksih meger-meger minangka satriya manggalaning praja sampun gadhahi pamanggih badhe teluk ing astaning para Pandhawa. Minangka labuh labet ingkang raka tumrap harjanipun negari Ngastina badhe kula depani kanthi suka lan berawaning manah. Pinten cacahe Pandhawa mawon? Pandhawa menika gangsal. Dene Kurawa menika 700 cetha. Pandhawa menika namung gangsal glintir. Kantun dipun pejahi mawon gangsal tesan. Matek kabeh para Pandhawa menika menawi lumawan Sata Kurawa. Nanging tinimbang sak mangke langkung kathah kurbaning pun paperangan menapa boten langkung becik negari Ngastina kula wangsulaken kemawon lan mungkasi perang Barata yudha menika lho mangke rumiyin lah nek mekaten lak nggih winastan mangan beras dilawi uyah tegesipun tiwas telas pungkasane mung pasrah lah niki nyatanipun dewa sampun boten adil tumrap kula sakadang kepara langkung ngayomi para Pandhawa prayogi kula balekaken mawon negari Ngastina lan Ngendraprasta. Oh ladalah duh Yayi Prabu sampun dadosaken kagiyating penggalih menapa paduka menika mboten kemutan menawi sejatosipun Pandhawa menika pancen putra saking kadewatan. Inggih, kula sampun pirsa. Sejatosipun Pandhawa menika wijinipun para dewa ing Suralaya. Lah mila saking menika dewa menika mboten ajeng adil tumrap Kadang Kurawa. Paduka kedah emut. Dewa menika sinten? Dewa menika titah ingkang saged lara luput ing pati leres. Dewa menika sanes dat ingkang tan kena kinaya ngapa lan asipat langgeng. Kejawi Gusti ingkang Maha Suci. Mila Yayi kedah pitaya bilih titah Marcapada menika taksih saged angreka daya tumrap kodrat gesangipun piyambak pun mboten usah dadak jagane dewa. Kapanane dijagakne nggih luput mawon dewa niki. Kersa paduka kados pundi? Sampun mangertos bilih Pandhawa menika putra kadewatan. Mila menawi dipun nalar mboten anggadhahi hak waris setunggal kemawon tumrap tanah Indraprasta. Langkung-langkung negari Ngastina sak kuwelat. Salah. Lantip panyokro bawa paduka Koko Prabu ing ngawangga langgih ngemuti paduka menika tetesipun wiji sejati Kanjeng Rama Prabu Dastarastra patutan Kanjeng Ibu Gendari. Mila inggih namung paduka Yai Prabu Duryudana ingkang kedah mukti wibawa mbau denda jumeneng Nalendra Agung negari Ngastina salami-laminya lega raosing manah kula mireng sabda pangandika paduka Koko Prabu saged angruwat-ruwet renteng ing manah kula. Inggih Yayi monggo kedah tansah madhep mantep nanjakaken bebener menawi mekaten kalenggan sak mangke boten wonten ingkang kula pitados
jejeripun Senopati Ngaloga kejawi paduka Koko Prabu Dikswangkarna. Ngaturaken gunging panuwun dene paduka kepareng masrahaken palenggan Senopati dhateng kula. Nyuwun tambahing pangestu mugi kalis ing sambikala merjaya para Pandhawa sampun pekat kaprayitnan. Mugi sembada kang jinangka lampah paduka hamungkasi karya. Unape prawadya, Gumura Saranya, Yekirna Suralaya, Yekirna Martapatya. Kula nyuwun pamit sanyun tambahing pangestu puja brata kula mugi anyembana kasembadaning sedya. Padha siyaga nderekno Senopati Negara Ngastina. Kanca-kanca wadyabala padha siaga diri sawe ganti. Ayo, ayo trajang barisan para Pandhawa. Yo, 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 yo.
Yo yo yo. Raden Durta Kayana ayo wis setyake sabung tumati hei ayo hop ayo ayo hop ayo hop ayo ayo aduh ya ayo cekal sikilmu, candak ndasmu. Tiba. Oh, tiba. Sunda Pati Sapoyo Pati Mugi Kalis Sagung Tumati Lampus Raba Kalwati Amrung Gapi Sajan Kabumi Sunda Pani Saboyo Pati Mugi Kalis Sagung Tumati Lampus Raba Kalwati Angrung Kepi Sajeng Kabumi Sunda Pani Saboyo Pati Mugi Kalis Sagung Tumati gede dur blengah-blengah Werkudara iya Carata ayo Lampus Raba Kalwati Angrung Kepi Sajeng Kabumi Sunda Pani Saboyo Pati Mugi Kalis Sagung Tumati
Pratangga Pati ketingal timbreng guayane kalingan mendung dedet peteng lelimengan banyu mili padha mandhek lunglungan padha mentiyung gegodhongan kumleyang sumebar tibeng bantala kekembangan samya amrik arum ngambar gandane prasasat bumiring sungkawaning sang pekik ingkang nedeng mire saking madyaning payudan mapan pinggiring bengawan Silugangga nenggih sang Taranggana ketingal tumlawung soroting netra kaprawasa duh kita mulat mengising palagan lir kinebat dewaning antaka sakedhap-sakedhap hanggung hangunjal huswa dupi mulat ponang mina sinamber sikatan ing sailining toya maweh giri sing wardaya guragapan sang Taranggana anyareng praptaning ingkang raka Sri Nalendra Bathara Kresna Eloyono madi-madi Wruh Amet Wilasa Manglono mangapitira gending marioneng tapane si Jaka Loya lir taditya mandra gini ya nantana tapane si Jaka lamar mbok Sri Gading meladi sor kemuning kadi siniram tirta windu ing wanci enjang dene paduka ingkang merpeki dhateng kula Koko Prabu ya Yayi praptaning pun Kakang mung nedya bisa dadi usada sungkawaning penggalih Siadi duh Koko Prabu menapa mboten winastan Pandhawa menika putra siswa ingkang nista candala bebutenipun labet sedanipun Bapa Guru Durna sak lebeting payudan Baratayuda ya Yayi pun Kakang nguningani bab penandange Siadi pun Kakang nguningani nalika semanten wiwit alit Taranggana dipun leliting dumugi diwasa ngantos pinaringan guna kasekten mila rumaos ngendelong raos sing manah kula dupi ngawuningani guguripun Bapa Durna ngene Yayi jeneng sira kudu eling Pandhita Durna iki wis condhong luweh mbelani pakarti angkara murka
kejaba saka iku yen Senopati wis manjing payudan ora ana jejere guru lan murid. Anane mung mungsuh Yai. Nek jejering musuh anane mung kudu den sirnakno. Nanging yen nganti ora tegel mateni, Yayi Janaka dhewe kang bakal dirampungi dening Pendhita Durna. Duh, langkung aurat ayahanipun Baratayuda menika peran. Wis ora usah dadak wasu melang ya, ora usah dadak sumelang. Aja kok mung ngajine Pendhita Durna. Guru saiki uga ora kurang sing wis do minger keblate lepian marang kewajiban tak kandhani. Wis akeh tuladane ana sing semuci suci tur bagusi jare madeg dadi guru ngaji entek-entekane mung pinter lincat janji. Lah kepara tega mentala nggagahi para santri putri. Lah wis Yayi aja kegawa nganti getun kedhuwung lehmu kelangan luwih-luwih kaya ngungkuli kelangan anak. Inggih Koko Prabu. Wis saiki pun Kakang bakal takon. Jeneng sira isih gelem nutukna Baratayuda apa ora? Mara enggal Wangsulana, Janaka. Tasih purun Koko Prabu. Ya nek pancen isih gelem ora usah dadak ngengleng penggalihmu Yayi. Kabar wis sumebar lamun to dina iki para Kurawa wis ngedekna senopati maneh yaiku Narpati Ngawangga Yayi Basukarna. Mrababang wedananira netra kocak ngondarandir idep nyomangala cakra kadya kembang warawari kadya kembang warawari bang ingkang dipun ajeng-ajeng kalian Kakang Basukarna namung saged tanding yuda kalian kula Koko Prabu. Lah ya mula rasa dadak nglokro rasamu. Baratayuda iki wis nggiles bebanten akeh Yai. Bacut lan orane peperangan iki gumantung rasane Pandhawa. Nek Pandhawa satria kang bawa leksana, Baratayuda iki kudu tetep lumaku. Jer nyatane kang luput para Kurawa. Pandhawa kudu nindakna darmaning kasatriyan. Nyuwun pangestu Koko Prabu. Ayo ndak kanthi manjing pabaratan Nyai Taranggana. Ayo, Ndi Senopati Ngamarta.
Suratawatya Namandakarya Matuheng Kapacalan Natura Umacara Mahasajika Adeng Bawana Siapa diri Saleh Kosati Suratawatya Namandakarya Matuheng Kapacalan Natura Umacara Mahasajika Adeng Bawana kae kaya kreta kang den titi kelawan Nyai Prabu Puntadewa kelakon tak tamaki jemparing nyok tampanana jemparing Prabu Dikswangkarna Nyai Prabu Puntadewa jenglongan ketira pating telewer ketiban Kunta Baskara tanemut Purwada Sina imutapi mungkasira Kakang Narpati ngawungku Nyai Prabu Puntadewa paduka menika mboten usah dadak maju perang mboten pantes menawi nandhingi kridanipun Basukarna duka Prabu luwung kabejaana kula tansah ndederek ing ngatasé jejere satriya kula mboten saged ngayahi pakaryanipun peperangan oh ladalah kersa kula perjaya mboten dadak ngentosi rong kedheping netra mesti bablas tekaning pralaya nanging menawi Nyai Puntadewa mangke ngantos gugur lah sinten mangke ingkang badhe ngayomi para Pandhawa ayo endi liyane para gage maju ana arsaku kelakon tak tumpes barisaning para Pandhawa
ora pangling ana wong gedhe dhuwur blengah-blengah kaya Yayi Wijasena nggawa gada rumangsamu kelakon tak tamaki jemparing ku ora tiba depane lemah sembah drama anggun wolah kridaning gegaman ngenani tanganku ati ora kuat ngangkat godo rujak pulu iki aku ora duweni daya babar Werkudara ketoke ae gagah gedhe dhuwur blengah-blengah ning sejatine urip kuwi mung kakean mangan wah moro kage paten ora lho gak ngarah tak pateni lak ya mesakno bojomu sing ayu, ayu cacahe telu lak ya dadi rondo kabeh ku. Ayo, endi Senopati Pandhawa? Wah, setan. Pangrebating waja kang tengen manggunggung mungsa Janaka nek pancen sira satria sejati adepana iki Senopati Kurawa Narpati Ngawangga Basukarna Kakang Basukarna badhe kula depani dumugi pecahing jaja wutahing ludira kang wekasan murih sirnane angkara murka bangsat semuci suci mejang daki nguli-nguli dalang mulang kaya Kiai tumrap wong gerang wis rumangsa paling bener uripmu ya ora usah dadak kakenmu wis tampanono tanganku jaluk perang cara apa solah pentang pendalin kukutar
Ayana kribaning Raden Janaka. Solah pentang penjalin Kewutara. Para prajurit Wadyabala. Wadyabala. Ora ana kaya wong ngarak penganten keplonok ngadu jago. Seksenana sapa sing bakal menang? Dening astaning Prabu Basukarno kelakon kepleno jagat dina iki. Aja mlayu. Ngaturaken ketiwasan duh Koko Prabu. Kyai Janaka iki kok weruh-weruh nglokro kaya mengkene iki. Kula sampun kasring yuda Koko Prabu ing ngatasé Kakang Ngawangga Pancabakah kaliyan kula. Nanging boten ngimbangi babar pisan kepara petak sumbar kula rumaos kewirangan. Oh ladalah. Apa mung perkara ngono banjur wedi ilang bagusmu? Dumadakan kula rumaos Nyolowadi mboten sekeca sak lebeting manah anggen kula tanding yuda kaliyan Kakang Basukarno benten sanget anggenipun kang rayih tetandingan kaliyan sekataing mungsuh mboten kadosa dinten menika dumadakan raos sing manah awerat sanget duh Koko Prabu. Ya Yayi, mbok menawa iki kabeh mung kegawa rasa panelangsane si Adi dhewe kang ora bisa lali marang sedane Guru Durna. Lajeng kados pundi Koko Prabu? Jeneng sira iki durung kalah Yai. Ngene, nek pancen adu dada ora bisa ngasorna jurite, mara gage tamakna dayaning pusaka Kyai Pasopati ya Kyai Arda Candra. Pas jangganing Senopati Kurawa Kyai Basukarno. Eling-eling pusakaning Nyai Basukarno aran Kyai Kuntadrasa wis ora ana saya gampang olehmu bakal nandingi. Ayo enggal den pungkasi peperangan iki ndak kanthi nitih kreta Kyai Janaka nuningke pangestaken dawuh Koko Prabu.
carita ponang kreta Jatisuri ingkang nedheng Panca Bakah saknalika keblosok ing jeglongan endut tanggap Sang Nalendra Bathara Kresna Gya anyasmitani dhateng ingkang rayipun Raden Taranggana sigra hamungkasi karya. Janaka sawangen titi mangsa gage tamakna Kyai Pasopati. Duh Kanjeng Ibu, kenging menapa Kanjeng Ibu malah muwun tetangisan tumrap jasadipun mengsah satemah luwipun Kanjeng Ibu tumetes ing Bantala Hanglayung. Wah, Kunthi Ibuku, ora usah dadak nangisi bangkene musuh sing wis gumletak. Ya kula sejatine narpati ngawuh Prabu Basukarna iki kadangira ingkang pebayun nalika ibumu ngandhut pasyaning jawata kang sepisan. Dewa, Dewa, dosa menapa ingkang kula saneng Kakang Basukarna, Kakang nyuwun agung ing pangaksama, Kakang. Kula ingkang rayipun ingkang bodho. Wah, aku sing ora ngerti Kakangku Basukarna, Kakang. Aku sing bodho. Aku sing gak ngerti. Wong tumpet ing nalar. Aku wong kurang wawasan aku.